kadang-kadang ananta musik wonten ing kalenggas yang sinambi jerantos kalajengaken sepisan menika suwanipun Ina Allah Allah ananta musik Trabas. Sugeng siang Mbak Ina. Sugeng siang Mas Uncep. Alhamdulillah saged pinanggih malih. Ya Mas. Di serengan kadang-kadang ananta musik Trabas saking Banjarjo. Banjarjo. Sakilanipun pabrik Menara. Nggih. Kisowan telmipun Bapak Sukati. Salim dulu ya, sama temannya. Aku nang kono dhewe mawe dibeda kok. Dibeda. Gumun kan kancane ro kene aku dhewe nang kono. Sampai Sali. Malah dikudang. Nah, sale. Wale. Nah. Lah lah lah. Lah apa to? Kowe meri, kowe meri. Wong kowe meri. Kowe aja sembrono kowe engko diano lho, dilaporke mamae lho. Lah ngopo kok pencabulan di bawah umur. Wah jenenge nyayang kok bisa pencabulan iki lho. Iki hubungane kok ngendi? Mumpung ijik cilik disayang rapopo. Kuwi umur 17 nyayang wampleng Pak E. Mumpung jek semene iki gak popo. Lalit to. Kulalit. Nggih Mas Uncek. Menika ngaturaken sugeng siang dumateng para rawuh sedaya ing kinurmatan. Sugeng lenggahan kanthi sekeca ugi sugeng panggihan kula ing sak rombongan. Ananta Musik Trabas. Nah, pimpinan Mas Hanung ingkang nyepeng orjen menika. Ki komplit serengan duta irama. Ganti seneni. Duta Hadi. Duta irama. Duta Hadi. Duta irama campur sari. Video syuting live streaming. Lek Darno sangka mondokan. Ya alhamdulillah Ugi. Mas nggih wingi ya bar syukuran. Syukuran apa? Beleh sapi. Alhamdulillah mergo rezekine sempulur. Subscribe iki wis 1 juta. Ngono. Selamat Mas Darno. Iya. Audio sound systeme sapa Mas? Diki Diki. Dikis audio sing nyender sapa Mas? Paijo. Aku raruh jenenge aku. Lho jembok takoki. Kok iso nganti raruh kebangetan lho. Kuwi iki penyender kondang sak nusantara lho kuwi. Iya yen ra jenenge ra kenal kok ya. Tanto. Oh Mas Tanto. Iya iya. Tanto. Tanto Tuk Nar. Tanto Batuk Bersinar. Wah. Oh, Tanto Tuk Nar ki Batuk Bersinar. Rapopo Mas penting sehat Mas santai. Ya monggo lelikur ya, lumantar lelagon. Ika jumbuh kali kawan tenan. Selindro selindro mau pelok oh, selindro bukaan pelok oke okay, bolo
Slendro, slendro. Nadian muju malam bojegal cah cilik hujan kameramen ning mare tratapan ratap nadian muju temong peksi agawe taline pronto didingono to didingono kuwi lho alus manis merati wosue anggon kula lono golek isi podang jenar ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo kamipun katerakan matur bapak ibu nggih wilujeng lelenggahan aja midhangetaken esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran kaluyuran anggur lek sing tak sayang we
Sembahuan Mbak Ina. Mas Unje. Katuran lelenggahan langgur mien menika wedal wangsul kusumateng bapa pambyoro sumangga rama.